Cit. Cit. Piye polahe kaya ngono kok diantem, dibanting pisan kok. Modar. Cit. Citraksi. Apa dianggap aku kalah? Mati dereng aku. Nek perang ki matane dinggo. Lek. Lek. Sorry lek. Lala tak kira Anoman kok nyenyen ngapura. Ora kaya lampahing Soto Kurawa pinapak. Iki lho Bagong wah Sang Mayangkala dadi geger madyane Karang Kadempo. Toto lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nang kono magawe gelarira wang ora pangling iki Bagong ngaglah kaya ndo mentang kaya gendewa kowe sing wani nantang karo Kakang Prembanduna pancen dasar keren nyata sabar iki lho Bagong sabar mangke ndak malah kesosolan le ngendikan kowe wani karo Kakang Prembanduna pancen wis tak adepi Patih Sengkuni lho ora basa karo aku. Ora ana gunane aku mbasani piyayi kaya kowe. Sing seneng gawe geger, sing seneng gawe kisruh, sing seneng tumbak cucukan. Ayo. Kurawa tak jak bali apa ora? Nek aku ora nggawa bali Kurawa, kelakon tak obrak-abrik. Nek aku nggawa bali Kurawa, kepenak awakmu nggonmu mapan ning ploso jenar. Apa kira-kira kowe wani karo Kurawa? Lho, nggawa munyuk iki nggo ngapa? Ora urung sing dijokke Anoman pancen keparane to. Nek ngono pancen Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina. Perkara gelem karo ora ki mengko kuwi kewajibane bapak. Nek ora rasah nyuwara sing ora kepenak nang kuping. Durna suarane ora kepenak dirasake. Anggepe demeh ponokawan, anggepe demeh wong cilik, anggepe demeh ming kawula. Terus arep direh karo Begawan Dana. Ora iso. Rumangsane ora Kartamarma wonten dawuh Bagong mepalangi bapakne arep boyong ning Ngastina yen kowe iso ngalake Bagong kelakon boyong karo Semar lho jare kowe sing maju kok omong Kartamarma ah berarti nek ngono aku omong karo ingon-ingonku iki man wonten dawuh Kurawa areng ngamuk panjenengan iki ora Bagong lan terus minggah pados papan sing eyub mengkondak ireng awake. Kurawa kula ing badhe Trenggalangi. Kowe iso ngalahke munyukku putih iki, aku meguru karo kowe 20 taun iki. Ayo Ah
Sakti. Oh. Sastro Jenderal Watak Kenaji Jaya Kawijayanmu mati ke ya isi kaya jek jaman nombian ya gongo kaya entut ke ya suaranya mak plepek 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 bakong njiji suwe suara ayo
tenan kowe. Song beker-beker wis tuwa barang suarane isih cethu. Wanara menika menawi kridha ngaten menika Lurah Bagong. Oh, nggih. Kuwi piye to carane? Ilate ditekuk munggah. Ngono ki? Nggih. Ngono ki? Inggih. Terus disebul. Seru. Kok malah singsot? Kowe ora pengalaman kok. Ngene iki lho. Piye, Man? Tekuk munggah. Hmm. Pun ngaten menika disebul. Kok malah jegok? Lene kok mesti kualik. Tak tekuk ngisor. Lah ya kualik. Ndek no ora. Bagong karo kakane ngeplak ndas lho. Ya man kowe iki sok keminter ning goblok ora. Kulo nek wis ngenten iki mboten wedi ali sinten-sinten. Kurawa. Gawe kisruh karang kadempul orang ngerti kridhane Anoman jaluk mati kabeh. Wah. Wes jan. Dasar Paryanto, kowe sapa? Aku pepe perangane ing Kurawa. Raden Harya Citraksi. Pengen jajal kaya ngapa kridane kondange Senopati Mangliawan gegegegegembok Mangliawan. Ora lakon mati dening aku derajat apa kowe? Tetiban tanganku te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 t
Kok malah nyanyi? Didikir aku pedih. Aku kurino nanggap ledek munyok. Mumpul anak men ngusok ketek we, aku ngerti pengapesane kokean cerewet kowe. Terus dijotos ndak tuman bae. Aja ndok. Aja ndok. Dining aku. Tetep ora wedi. Nenek-nenek ming musuh kowe arep mbeker sedina ping 1000 aku ora bakal mundur. Iya. Cit. Cit. Piye polahe kaya ngono kok diantem, dibanting pisan kok. Modar. Cit. Citraksi. Apa dianggap aku kalah? Mati dereng aku. Nek perang ki matane dienggo. Lek. Lek. Sorry, Lek. Lala, tak kira anoman kok nyenyon ngapura. Surakaro keharuan. Dursasana. Loh. Maju ora, Lek. Nek maju-maju, Mang Semigal, tradangane, Man. Oh,
Halo babu. Halo babu. Lagi ngerti iki. Nadyan wis krungu. Pawartane krungu kabare. Ana senopati wujuding kethek putih sing bisa tata jalma jenenge Anoman sing iso ngobong negara Kalengka. Ning lagi iki aku sak pejagong. Oh, lah munyuk tenan lho. Wah, ampuh tenan kowe. Iso ngundurke Kurawa pirang-pirang. Ning durung ketemu karo jejonggole iki jejonggole Kurawa le. Kowe ming sak kilan tak canda buanting modar. Waduh. Waduh. Wah. Anggere beker ning ati maksir. Anggere beker ning ati maksir. Waduh, lambene yuntune ceringe. Mulai nganti nyokot, wah ngrekoso aku. Yo. Ayo. Hmm? Iye. Ayo. Lah sembuh. Wis ora ngerti wae aku butuhe nyekel kowe. Hm? Ayo. Wis pokoke kowe tak cekel lak bondo leboke pakundaran. Hm? Sesuk. Le wayangan saiki kok le cekel sesuk. Saiki ya saiki. Oh, jar. Is yo. Oh, hai. Et. Waya. Oh. Ya, iya, iya. Yong to. What? Oh. Oh, iya. Oh. Ya. Wah. Ah. Sik laran sik. Waduh kok diajar aku. Ra entuk nggon. Kuwo cengengesan. Ngece kowe ya. Yo, oh ngono drame micek kowe. Hop waya awas yo et waya yo ya ya ai wah enak mundur enak mundur piye dur mundur mawon. Kalah, oh, segera kosong, man. Mungsuh munyuk. Tangane trampil, sikile trampil, di bontang banting, sampai naik dewe. Kakang penemban durno raiso ngerampungi perkoro. Iso mbabar badi ane ning raiso ngerampungi aku rantrimak ke. Oh, mas mikir, dewate, mas mikir. Turnaino panalingan ora majaring ratri winenggak jangkanira apisanan aning perang Bratayuda om yah aku pancen ngeroh aku pancen ngerti marang kondangmu Anoman biyen jaman semono kowe tau tate dadi
Senopati ning Prabu Rama Wijaya. Kowe Dekdaya Sekti Kalintang mulo ora mokal nek para kuruh padha bubar sarsaran. Golek papan pendelikan. Ning apa kira-kira kowe kuat nadai pusaka saka 5 Kyai Cundha Manik. Kowe tak tampani Kyai Cundha Manik ora gladran dadi batang mengguru karo kowe 20 taun palak. Koten Prayetno semuriris eko balik titi yoni kondo yoni trisonyo purnomo sasi hong nuwun sewu sing jeneng pendito niku wis mungkur saka tumindak sing boten sae nuruti dateng ngubal babaling kanepson menika mboten apik menika mboten prayogi mung merga saka Anoman wis bubarake para sata Kurawa mula ora legolas ning ngantuk ora ngrojah ngrajeh kuwandane Anoman nggih kula sing nyuwun nggih pangapura ning niki nek ming dienggo regejegan mboten ajeng rampun sabanjure wonten atur ing bakal badhe kula unjukaken ngarsa paduka Begawan Durna. Kowe arep matur apa, Semar? Ayo toh, gelem tak kanthi marang Negara Ngastina. Uripmu bakal mulya, uripmu bakal kepomo. Nggih, nggih, kula ngertos. Ning gandeng niki kathah sing ajeng ngersake Semar. Kathah sing ajeng boyong Semar mula niki nek kula mboten madeg adil lan bener, mangke ndak dicacat dening wong mriku-mriku. Ndak dicacat dening para kawula. Mula kudu iso nemtokake ingkang kanthi pertitis sampun ngantos gerusah-gerusuh. Yen panjenengan kok bakal nemtokake kanthi pertitis para gagih, kowe arep matur apa? Sinten mawon saged kula suwitani, saged kula mong. Waton wonten teruba pepanggil ingkang kudu dipun leksanani. Kowe njaluk apa, Semar? Apa kowe njaluk jarik saka Mas Ginepeng. Apa kowe njaluk suweng ingkang saka Inten Berlian mesti bakal tak wujuti. Mboten niki, niku namung kadunyan. Sing jeneng kadunyan niku mboten langgeng, mula aja banget-banget nisuwita karo kadunyan. Kula purun ngladosi utawa kula purun suwita wonten negari Ngastina wonten Penemban Durna saged ngaturaken ingkang winastan Sekar Tunjung Seta. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta teng arepe Semar, kula tak sowan teng Ngastina, tak momong kalih para Kurawa Penemban. Tan samar pamoring sukma. Sukma sinukmaya. Enah ya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Oh.
Sekar Tunjung Seto anggah kasinggihan mekaten. Kentos malu gembol monyor-monyor duk neng jungkul wono dadi alas alas dadi wono. Nadyan durung ngantau ngerti lan aku lagi krungu iki ing winastan Sekar Tunjung Seto. Nanging gandeng kowe ingkang nyebutake aku percaya apa ingkang bisa sebutake dening titah mau mesti bakal ana wujudane. Yang manyan kowe njaluk Sekar Tunjung Seto Semar, aku njaluk pamit tak golek aneh nadyan tekan lak-lakane ing naga. Ora bakal kendo bakal durung ning upaya Sekar Tunjung Seto. Yang tak durung ketemu yang tak golei. Ah, mugi-mugi saged kasembatan angin panjenengan ngaturakan Sekar Tunjung Seto. Panjenengan saged ngaturakan kulon derek sinuwun ngestina. Aku njaluk pamit Semar nggih ngatos-atos panembantuna. Yayi menawa kula inggih kedah mujudaken ngewinastan Sekar Tunjung Seto Anoman aku kuwi ora kena banci ndimban siladan kabeh kudu padha matur marang sinuwun Prabu Rama Wijaya panjenengane wis tanggap kelan apa ing ndak karepake ngoten Yayi iya tak arep-arep tekamu ana ing Karang Kadempel sinartan boyong Sekar Tunjung Seto nyuwun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Anoman ya Senggono. Kaca kinon mapak arko suto teka piro prasno parto mahneher sakti niro ing ujaran wang-wang semunggar cito oh Kiai Semar Doro Gatut Kaca. Ya. Aku njaluk wangsulan iki Kyai Semar munggo piye nggone bakal tak boyong marang Negara Ngamarta Den. Niki mau utusan saking Pancawati, utusan saking Negeri Ngastina ugi bajeng boyong kula. Mula nek kula melu sampeyan mengke bakale dadi dardah. Tantrimane tiang-tiang Pancawati, tantrimanipun tiang-tiang Ngastina. Semanten ugi nek kula nderek wonten Pancawati lan negari Ngastina, sampeyan mesti ndakwa kula Semar niku nyuwita karo kadonyan. Mula pun kula tetepke sinten mawon sing saged ngaturaken Sekar Tunjung Seto niku sing ajeng kula suwitani. Sekar Tunjung Seto nggih. Mang matur kalih pepunden Pandhawa. Semar mbutuhke Sekar Tunjung Seto. Nek Pandhawa iso ngaturke Sekar Tunjung Seto, ah tekan jaman apa pawon kula ajeng nderek para Pandhawa. Mengguno Kyai nggih. Ning nek para Pandhawa ora percaya, kula kanreni anak-anak kula dadi seksi napa atur kula kalih Dika Ndara Gatotkaca. Iya, Kyai Semar.
Yeah.